Travel mau. Oh, lebih apa? Oh, Rene tak ngomong nih. Kalau aku tak, aku tak ngomong. Ini lalu kemana-mana. Tapi mau ngantuk rasanya sebelum ini. Setengah siji, gak bisa turu aku. Gak usah turu kok, kayak iwak. Iwak ya kok, orang turu tau lanjutamu. Teman-teman deh pak, coba matanya merem. Coba matanya melek terus. Coba matanya melek terus. Bener-bener, gue dengarannya cerdas lho. Gini lagi. Cerdas lho pak, kemana? Nah, ini lah. Hei, aku kui. Lah kok mbok gawe? Golek dhewe kono. Golek-golek karangan dhewe. Matane sing ngene, iki kui apa katon to sono iku? Ya, matane ngene. Mata aku ya ngene wae wadahe lho. Mata ki ate ngantek kok yen ngono. Ah sampeyan ngono kok butuh telekan lho, Pak. Wah, wow, lah aku mbok padakne karo anak-anak sama pitu kae. Lebih bakul kae, sapi tenge sak tunggu kae. Saya lihat to, dhewe ngrumun. Ku mbiyen lak nai apa lair ning temlepek kawati, ngomong iso. Apa namanya rame tok jelas kan. Lagi wong iki sing asli wong gitu, Pak. Ku asine yo kidul pasar kene wae lumayan terus dadi preman ning gembong ngono lho ngono kuwi tatone kene wae lho kene iki isine tatone gambar pipi wakangan tok lho yalah nggak potong ngono tiba ana kok ora tawon iki ngono gedhi awake tok tapi ora enak tenagane. Panganane tok sarinjing. Walah, kaya anu disampirne. Yo ngono kuwi potongane. Ora pawon. Wis, kuwi lak ning gone gembong kono celakane parto selakane. Yo saya wis gak usah bahas masalah anak-anak sama cucu. Ben turu, sedengi. Cek lanjut maneh. Ngriwon. Kau satu rupa, ini kaya iwak. Gimana sih yang gini-gini? Gini-gini yang semuanya lupa. Gimana sih yang gini-gini? Jangan lancar guys, bukan lagi. Ya awak gelas beri, tapi dah mencar.